Lungging mekaran semi puspita taman sari manglung manungsa wengi kalawan bulan dedadari kabarung sasmita sang kembang pelayan rangsang pucuk sarining kembang sumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjrona antarisa ane bumi ayu sang ripala kusuma wijaya tak murek jadi sapu biasa soalnya banci kan itu. gara-gara kusuma wijaya ndak mental lho gak dadi Siji nonton siji kepentek. Lungging mekaran semi puspita taman sari manglung manungsa wengi kalawan bulan dedadari kabarung sasmita sang kumbang pelayan rangsang pucuk sarining kembang kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning lintang suci lintang-lintang panjrona antariksa ane bumi ayu sang ripala kusuma wijaya ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjrona antariksa ane ayu sang ripala kusuma wijaya versi kalian Maksudnya, Pak? versi kalian versi kita iko ya nggak pesan